Kula namung cerita, kula mendhet dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zikrus soleh anfa'u. Nyeritakno riwayate wong sing bagus-bagus iku luwih manfaat. Lha sangka dene niki kula namung cerita mangke kelanjutane nyemangkaken. Enten Sayyid Habib malah secara umum dipun sebut waliyullah. Nek kula mastani Sayyid Habib. Kene ku namine Sayyid Syekh Abil Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu anhu. Sayyid Syekh Abil Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu anhu niku wong sugih sing ka iso dijejeri saking sugih. Tiang sepuh biyen niku sing didamel niku jenenge Baqiya. Baqiya niku nek biyen niku diarani Baqiya Bungkul. Napa kok diarani Baqiya kali Bungkul? Baqiya niku maknane istiqomah, Bungkul niku mlebu metune ambekan ketunggul zikir nang Gusti. Mula sangka dene niku dalu niki monggo hadiah Fatihah dipun sejaken Syekhina Mbah Abu Amr, Syekhina ku sinten iki? Hasan nggih. Gus Hasan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sayyid Syekh Abil Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu anhu. Baqiya niku bungkule senes wesi, tapi bungkul niku mas murni 24 karat. Kok gak kuwatir dicolong wong, tinggal sembahyang. Gusti Allah mpun dawuh ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Tibake kekasih Allah niku gak duwe rasa kuwatir apa-apa lan gak duwe rasa susah apa-apa. Lane samenten kathah niki nek enten waline mesti nggo atine niku la khaufun alaihim walahum yahzanun.
simbakone dicolong wong gak susah. Tapi ngremeng. Hadirin, Mbah Sayyid Abil Hasan Asyadzili radhiyallahu anhu kaya ngoten sugiye ngoten niku enten wong liya daerah. Abil Hasan Asyadzili radhiyallahu anhu wonten Baghdad ana wong liya daerah malah harek jik nom-noman niku nek ngomong ngenten gonde ana wali sugih kata-kata ngeten iki breset sak pol-pole mergo gak ana catetan syarat dadi wali iku kudu melarat iku gak ana. Kilangan nek wali murid. Mboten enten syarat dadi wali kudu melarat niku mboten enten. Dadi wali niku melarat ya ana, sugih ya ana. Malah nek teng tanah Jawa mriki wali sugih niku Sunan Kudus radhiyallahu anhu. Sugih daleme Sunan Kudus niku pintu pintune dalem pintune omah niku boten lawangi gawangi kandele niku 1/2 meter boten samonten niku lami mring niku Mbah Sunan Kudus radhiyallahu anhu. Dan iki Mbah Sayyid Abil Hasan Asyadzili radhiyallahu anhu sugih. Enten wong liya daerah niku ngomong kaya ngoten. Wali niku pirsa. Jarene wong sakniki niki nek ngarani indra yang ketujuh. Boten namung 5, indra yang ketujuh diberitahu apapun yang belum terjadi. Mulane wali-wali niku nggih aneh lakone wali-wali niku aneh. Sebab beliau-beliau niku diberi oleh Allah indra yang ketujuh. Indra niku mek 5. Indra yang ke-6 itu sudah lebih, apalagi indra yang ke-7. Sangat mengerti dan tahu apapun yang belum terjadi. Habib Syekh Abil Hasan Asyadzili pirsa nek ana wong gremeng loro gundi ana wali sugih. Pun pirsa arek loro iku kok mesti jujuge nggo pasar. Syekh Abil Hasan Asyadzili radhiyallahu anhu numpak kereta wis ngenteni nggo
pasar. Inilah indera yang ketujuh. Nggih boten lepat wong ngenjani hidayate Gusti Allah. Dereng dangu pinarak tempeken mriku arek loro niki teko. Arek nom-nom. Oleh ngomong niku ngeten. Wong boten kenal. Pak. Lah napa, Dik? Masya Allah. Kula niki lho, Pak. Boten ngandel. Nek Sayyid Syekh Abil Hasan As-Sadili niku waline Gusti Allah. Umpama sampean dilakaken ngoten ya napa? Lho. Ngeten, Dik. Sampean ngandel, boten tadi masalah. Lho sampeyan teko mriki niki sing sampeyan maksud niku yo napa? Ngeten, Pak. Saestu kula kepengin kepanggih tiyange sing namine Sayyid Syekh Abil Hasan As-Sadili radhiyallahu anhu. Kok umpama kula kali sampean sing dilokno mesti arek dilokno kakekmu lho ngene-ngene. Lah niku wali nggih Habib. Nggih. Nek sampeyan kepingin petuk, Dik, daleme Sayyid Syekh Abil Hasan As-Sadili radhiyallahu an. Niku tebih. Monggo guys, monggo. Sampeyan kula kandhani Dik nggih. Sampeyan nek madosi kiyambek masih takon-takon boten ngarah. Boten ngarah, Dik, sampeyan saged kepanggih mboten saged. Lah sagede kepanggih ya napa, Pak? Sagede kepanggih nek sampeyan nganut kalih kula, mungkin kula duduhna daleme. Ngoten rene. Matur nuwun. Ternyata kretone Sayyid Syekh Abil Hasan As-Sadili radhiyallahu an rudone niki lho diplepet emas. Rudone niki diplepet emas. Lise jaran niku diplepet emas. Pakaiane jaran niku ya diplepet emas. Sembarang serba emas. Sampai kopiah sing diagem niku bernik-bernik niku sing digawe gambar niku emas. Siji mek kopiah kula bernik-bernik niki reget ngoten. Oh niki bakas wali, bakas Habib, bakas Sayyid. Segala-galane niku emas. Nek sampeyan kendhek purun sareng kalih kula duduhaken daleme Sayyid Syekh Abil Hasan As-Sadili radhiyallahu anhu. Ya napa? Kula teraken mboten nate bayar.
Wong kreta niki nggih kula setir dhewe. Nek sampean purun monggo. Samonten dilokno diwadani kaya ngoten niku sipatil la khaufun alaihim walahum yahzanun. Gak ada rasa apa-apa. Ya napa Dik berangkat? Nggih. Ngeten Dik. Nek sampeyan berangkat kali kula titip. Tibake koper nggo nisore lungguhan niki dijupuk. Nah. Dibuka cara sakniki duit dolar sak koper. Nek sampeyan nganut kalih kula, sampeyan kudu purun. Kula mehi duit sak koper niki. Sampeyan upama dilokno wong nggih ngoten nah. Alhamdulillah Kang aku rikolokno iki tak teri duit. Mulane kula kali panjenengan gak usah ngukur awak dipadak-padakno karo wong tuwa-tuwa sing suci-suci kaya ngoten niku. Tole-tole wong duwe sak koper kok ditokno teko ngisore lungguhane kereta. Tapi nek sampean alok emoh boten sida kula teraken. Nggih, Mbah Said kula purun mawon. Nah, matur nuwun. Tapi dengan syarat kereta niki kenempun berangkat. Duit niku sampeyan entuk. Mergo duit niki katahe 1 triliun. Mungkin nek sampeyan hitung niku luwihane sampeyan ngehaken kula. Tapi nek sampeyan hitung niku kurang, mungkin kula tambahi kula jangkepi. Astagfirullahaladzim. Niki perjanjian pertama. Ya napa sampeyan? Wong anjene kepengin terus ya napa? Nggih mawon. Terus ngeten Dik. Niki ngenten perjalanan. Kula kali sampeyan niki nek wis teko jantung kota. Jantung kota niku nek mriki jantung kota niku Jakarta. Nek Amerika New York niku jantung kota. Jantung kota niku sentrale barang sing nyenengno ati. Sampeyan kendhek nek teko jantung kota, kula jak mampir teng pusat pertokoan yang istimewa. Nek sampeyan alok nggih kula teraken, nek mboten nggih mboten. Wong kepengin ro nggih mawon. Liyane niku lho Dik. Kula titip. Nah, kebeneran niki wadahe loro. Kula titip gelas loro niki situk Dik. Gelas niki kebek kalih banyu. Situk Dik. Hati-hati Dik nggih. Sampeyan beto gelas situk Dik niki kula janji temen banyune pun sampai kocak kacik. Dadi siji dimain duit sak koper kongkon ngitung. Nomor loro dijak mampir nang gone jantung kota. Apapun yang dipilih. Nomor telu titip gelas isi banyu ojo sampai kocik.
Berangkat Dik nggih. Berangkat. Bareng pun teko jantung kota. Monggo Dik, niki jantung kota Kendal teng kene Tugu Istimewa nggih. Gelasé sampean tele. Tibake teng jantung kota niku didudono segala macam. Dikandani. Niki lho Dik sae. Nek sampean kersa kula duwikane. Mboten jeleng. Mboten to. Sing pundi Dik sing sae dituturno wapi apa? Nek sampean kersa kula duwikane. Sampene dilokno wong nggih ngoten ah. Sing ngelok-ngelokno dienakno. Lah ngoten ah. Dimulyakno astagfirullahaladzim. Giniku lakone wakana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqau wa khuluqau wa ahdahum ilal haqqi turuq. Aniki Sayyid Syekh Abil Hasan As-Sadili radhiyallahu anhu. Bareng wis pirang-pirang waktu ditari kok mboten mawon. Ing rene sampean kula tari mboten purun, Dik. Monggo terus berangkat. Subhanallah. Berangkat saestu dikirane istana. Kendel teng ngriku. Dikirane istana. Tibake ternyata daleme Sayyid Syekh Abil Hasan As-Sadili radhiyallahu an lebih hebat daripada istana yang ada sekarang ini. Saniki Dik mboten dangu-dangu. Mulane kula ngaji nggih mboten dangu-dangu lah ngoten. Sampeyan kula jak omong-omongan. Gelase sampeyan beto teng mriki. Nggih digawa. Duwe sing sak koper niku sampeyan gawa mriki. Nggih dibeto. Sakniki sampeyan kula takoni. Ya napa Dik? Rasane numpak kereta mas. Teko mriko, teko mriki sampai iso ngrasakno injo napa mboten? Mboten. Mboten Sayyid. Kula mboten saged ngrasakaken injo. Lah napa sebabe? Kula kuwatir gelas sing isine banyu niki kocak kacik. Tadi incu niku ilang. Pun nomor setunggal. Nomor kalih. Sampeyan kula jak tenggene jantung kota. Sampeyan kula tari sembarang, alok seneng tapi nek ditukokno kok emoh. Napa sebabe? Ngene ku wau lho, Sayyid. Mboten kok mergo barang ngene ati niki seneng. Pancene nggih. Tapi kula ditukokno emoh niku njaga ati kula oleh kula hati-hati oleh kula nggawa gelas cek mboten kocak kacik. Nun sewu Dik. Duwike pun sampeyan hitung, ngrasakno kok ngitung.
belas ati kula mboten enten condong teng dhuwit sakmonten niku. Polane sing kula kuwatiri gelas sing kula cekel enten banyune niki kocak kancing. Terus dawuh niku kok cik penake. Tibake Dik ati sampean niku sami kalih ati kula. Lho. Ati sampean sami kalih ati kula. Nggih kula niki Syekh Abdul Hasan Asyadi langsung lumpuh. Ati kula nggih kaya ati sampean kaya ngoten niku. Numpak kereta enak, gak krasa numpak. Polahane kuwatir zikir kula niki kocak kancing. Ngoten lho. Masih kula duwe dhuwit sak koper tak meno sampeyan kula bersih. Polahane ati kula niki kuwatir zikire kocak kancing. Masih gak duwe mbako ya aja sampe kocak. Ngoten lho. Niki bakas masalah zikir kula kali panjenengan kesimpulane alhamdulillah karena banyak zikir muga-muga atine panjenengan sedaya niki ana lakon yo napa mawon gak sampai dikire kocak kancing. Para hadirin Kanjeng Nabi Mi'raj. Sabadane Mi'raj Kanjeng Nabi niki sembayang tenggene Masjid Nabawi. Sayyidina Umar bin Khattab ditanggerti kalih Kanjeng Nabi. Niki pentingnya hidup bermasyarakat. Umar dalem Kanjeng Rasul. Sopo sing sembayang go masjid iki sembayange sing mesti diterima karo Gusti Allah. Balik acara sembahyang. Sayyidina Umar matur Allahu wa rasuluhu a'lam, mboten ngertos Kanjeng Nabi. Ya. Awakmu tak kandhani. Biasae nek sembahyang jejer karo kon. Jenenge Uwais Al-Qarani. Wonge iku awake belu-belu, sandangane gulu-gulu, rambute mabul-mabul. Niki nek kanggo wong salah paham, wong sing malan gelek esuk iku gak iso nang swarga. Jenenge Uwais Al-Qarani. Kanjeng Nabi niku nek enten wong apik mesti dicerita-ceritano. Awakmu tak ceritani Umar. Uwais Al-Qarani iku diparingi keistimewaan karo Gusti Allah macem telu. Siji, aku nalika Mi'raj nggo nisore langit nomor 7. Aku kepethuk gedhong berlian. Gedhong berlian niku jerone njabane iki diwasna cengleh-cengleh. Nggo jero gedhong kuno ana wong gluntung kemulan sarung. Sikile ketok, sikile belu-belu. Aku takon nang malaikat Jibril. Niku sinten napa malaikat sanes? Napa niku Nabi Rasul sanes? Napa niku bangsane wali sanes? Niku tiyang biasa tanggane panjenengan Uwais Al-Qarani. Lah kok teng mriki nggih nyumangkaken panjenengan sing saged manggi. Lah mboten enten lawangi diuluki salam langsung terbuka. Saestu diuluki salam assalamualaikum pintune buka. Kanjeng Nabi rawuh. Uwais Al-Qarani diuluki salam kaget. Kok panjenengan teng mriki Kanjeng Nabi? Ya. Aku mrene iki diutus karo Gusti Allah Isra lan Mi'raj. Awakmu kok nggo kene?
Ngriki niki pundi Kanjeng Rasul? Iki sore langit nomor 7. Kula mboten mangertos. Dadi tiyang niku diparingi derajat sirri kaya ngoten iki mboten ngertos. Lah kok gak ngerti? Niki Kanjeng Nabi sikil kula tasik belu-belu dereng isu. Kula niki mantun ngliwetaken tiyang sepuh. Mak bapak mantun nedha kula ndamelaken teh, kula rumangsa payah, kula niki nek istirahat teng mriki niki. Umar iku keistimewaan sing nomor 1. Nomor 2, Uwais Al-Qarani iku apa? Kok belu-belu, gulu-gulu, rambute madul-madul. Kon kudu ngerti. Cingklaane Uwais Al-Qarani kiwa tengen iku ana kaya stempel. Tapi cingklaan sing ana stempele kaya ngono iku rembese lenga kasturi. Dadi nek dudusi wangine ilang, nek gak adus gandane tambah harum. Sami kali kula jenengan ngene. Nek gak adus tambah seger ngono niki. Terus sing nomor 3, Umar, awakmu mara nanggone Uwais Al-Qarani. Saiki wonge manggone nggo pasar dina-dina nyapone pasar tanpa dibayar. Iku Uwais Al-Qarani polahane tak takoni. Awakmu diparingi derajat karo Gusti Allah kaya ngono lakonmu apa? Kanjeng Rasul setunggal urip kula niki kula damel ngabukti nang Gusti Allah, kula damel ngedoi larangane Gusti Allah. Kaping kalih urip kula niki kula damel ngladeni perintahe Rasulullah, ngedoi larangane Rasulullah. Nomor 3, urip kula niki kula damel ngladeni wong tuwa loro, ngedoi larangane wong tuwa loro. Terus tak kandhani 3 perkara iku wis apik tapi kurang sampurna. Terus pundi Kanjeng Rasul? Kon kudu gelem ngladeni masyarakat. Terus pundi sing kula tindakaken? Ya gak ana maneh ya ndelok wujude awakmu, ndelok kepinteranmu, dadi apa-apa gak iso, dadi kon kudu ben esuk nang pasar mrono nyapone pasar larahane ada ana keranjang buah nang panggonan sing tertentu. Wong sing nyambut gawe nggo pasar iku atine cek seneng kabeh. Dadi ngladeni dhateng Gusti Allah tok mboten oleh, ngladeni dhateng Kanjeng Nabi tok mboten oleh, ngladeni wong tuwa loro tok mboten oleh, kudu ngladeni karo masyarakat. Sekawan nek ngono sampurna lakon. Wis saiki budal nggih. Budal sahabat Umar bin Khattab wong bijaksana. Gak angger wong nyuwun larahan iku Pak Uwais. Nih. Kepanggih wong nyuwun larahan teko kadowan diwasaken cingklakane, ana stempele apa ora? Masih ana stempele durung barang petri Pak Uwais. Iya nek gak dipake borok. Diketing kali sahabat Umar. Bareng gandane nyoto arum diparani. Wes nggih Mas Umar lan napa? Kula nedhi bagian kesaenan teng sampeyan, tegese larahan iki dibuak ten pundi gentenan nang golek larahan iki. Eling-eling didhawuhi Kanjeng Nabi napa? Ngeramut masyarakat. Mumpun Mas Umar, puntalah kula nedhi bagian ten sampeyan, dibuak ten pundi kula enten perlu nang sampeyan. Bareng pun kaya ngoten, tibake panggonane Uwais Al-Qarani niku godhonge kurma disendhek-sendhekaken ten pagere pasar ten ngandhapi niku sing dinggone. Niki Mas Umar panggenan kula enten perlu napa? Ngeten Pak Uwais Al-Qarani nggih.
keistimewaan panjenengan sing didhawuhaken Kanjeng Nabi dhateng kula niku pun jelas. Mulan kula niki wis biasa. Mas Umar, terus terang kula mboten gadah keistimewaan napa-napa, menungso sak donya sing diparingi keistimewaan karo Gusti Allah namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula mboten gadah keistimewaan napa-napa, Mas Umar. Nggih cuma mawon kula didhawuhi Kanjeng Nabi, wes di samping awakmu wis dime keistimewaan karo Gusti Allah, telung perkara lakonono. Gini iki sing kula atos-atos. Siji, kon kepethuk sapa? Kepethuk wong sing ya apa? Nggo endi panggonane? Temen kon aja kathik duwe salah sangka. Ojo katik duwe suudzon. Ngerti ya sapa sing kepethuk kon niku dulurmu dhewe. Siji. Nomor loro, nek kancamu dulurmu oleh kenikmatan tapi durung maca alhamdulillah, kon sing gak melok oleh kenikmatan kon age-age maca alhamdulillah. Niki nggih angel. Ana tangga bangun omah alhamdulillah, aku ket biyen gak iso bangun ya katuman. Ana tangga tuku mobil alhamdulillah. Ya Allah. Dadi nek ana dulurmu oleh kenikmatan, dulurmu durung maca alhamdulillah, kon age-age maca alhamdulillah. Sing gak enak niku wong lanang. Ana arek wadok ayu dilamar gak gelem, dablak dirapi tanggane gelem. Gak iso maca alhamdulillah. Sing terakhir Kanjeng Nabi dawuh, wes Mas Umar, Kanjeng Nabi ngendika, kancamu dulurmu kapan ae nek ana sing kena musibah kon wajib berduka cita. Niki wangel. Kula wong pikir mara nang tangga dulur sugih ndelek utangan, gak diutangi dipethotoki digremengi, ati mesti lara. Dadak sing methotoki ngremengi gang 3 dina keperampokan ricik, ya napa kira-kira. Mosok muni jonger. Dadi sing terakhir niki kula kali panjenengan donga-dinunga, kepethuk sapa ae nggo endi kapan ae temen, ojo sampai salah sangka, ojo sampai suudzon, kabeh iku dulure dhewe. Nomor kalih kula kali panjenengan semerep dulur-dulur ketoke bahagia. Senajan sing oleh bahagia niku durung maca alhamdulillah, kula kali panjenengan ayo maca alhamdulillahirabbil alamin. Sa Indonesia niki dulur-dulur sing kena musibah, kula kali panjenengan wajib berduka cita. Muga-muga diparingono rahmate Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang kula hormati, teng mriki niki Kanjeng Nabi dawuh, as-sabru jamilun wal istiqomatu karomatun. Sabar itu cantik, sabar itu indah. Istiqomah adalah mengangkat derajat kita dunia dan akhirat. Para hadirin, masalah istiqomah, segala perbuatan yang baik secara istiqomah bisa mengangkat derajat kita dunia akhirat. Enten cerita sahabat Sya'ban radhiyallahu anhu.
sanes Sauban. Enten sahabat Sauban radhiyallahu an, enten sahabat Sya'ban radhiyallahu an. Sahabat Sya'ban radhiyallahu an menjalankan sembahyang 5 waktu berjamaah sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, boten nate telat sampai akhir hayat. Umpama wonten masjid ngriki sebelum waktu sholat, sahabat Sya'ban niku sampun jujuk pojokan sisih ler sisih kilen beber sajadah teng ngriku. Ringkese cerita setunggal wekdal sahabat Sya'ban niki waktu sholat subuh boten hadir. Kanjeng Nabi nggih sangat mengenal, seluruh sahabat sangat mengenal. Begitu qomat, setelah qomat Kanjeng Nabi niki tanggret dateng para sahabat. Para sahabat sadurunge sembahyang, aku takon, dongarene dulurmu sahabat Sya'ban kok ora sembahyang berjamaah subuh? Sopo sing ngerti khaliyae? Sedaya sahabat jawab boten ngertos. Kanjeng Nabi langsung dawuh, ayo sembahyang jamaah. Sakbadane salat jamaah Kanjeng Nabi ngendika, para sahabat, ayo diridakno. Mari sembahyang iki, mari wiridan, gak perlu mulih, ayo bareng-bareng nang omahe sahabat Sya'ban. Bareng dumugi daleme sahabat Sya'ban, daleme sahabat Sya'ban niku ageng jembar, tapi ketinggal sepi. Estrine sahabat Sya'ban pirsa menawi Kanjeng Nabi rawuh kalih para sahabat, diaturi sedaya mlebet. Bareng pun sami pinarak, Kanjeng Nabi takon dateng bojone sahabat Sya'ban, bojone Sya'ban, nggih Kanjeng Rasul, dongarene bojomu kok gak jamaah subuh? Nuwun sewu Kanjeng Rasul, bapak lare-lare sampun inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mboten matur bapak tilar mboten, sampun inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nuwun sewu Kanjeng Rasul, panjenengan niki wau sampun ketelatan, bapak lare-lare sampun disareaken mergo perjalanan saking masjid dateng mriki niki tidak kurang dari 2 jam. Bojomu lara apa? Mboten sakit Kanjeng Rasul, pinarak ten kene kursi namung maos Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar dilarang. Ngene bojone Sya'ban, wong mukmin muslim nek mati dadak iku mesti ninggal pesan kesan. Ninggal pesen apa bojomu? Namung sing kula pireng Kanjeng Nabi sepindah, mengapa tidak yang lebih jauh? Nomor kali
Mengapa tidak yang lebih baik? Nomor 3, mengapa tidak kesemuanya? Kula mboten ngertos Kanjeng Rasul. Kados ngoten niku lajeng malaikat Jibril alaihi salam rawuh beto wahyu sing unine innalladzina qalu rabbunallahu summastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannah. Mungkin mengapa yang tidak lebih dekat dengan ini. Jadi sama dan mengapa tidak yang lebih jauh? Ini pertama. Nomor kali dipun beberaken karo Kanjeng Nabi, mengapa tidak yang lebih baik? Bojomu iku nek budal jamaah sembayang subuh berangkat dikit jam 3 bengi. Pada waktu itu musim dingin mereka kali mriki mboten sami. Bojomu nganggo jubah rangkep 3. Jubah yang paling dalam, jubah yang putih, jubah yang istimewa. Jubah yang kedua, jubah hitam penangkal rasa dingin. Sing terakhir jaket landung kaya jubah. Bojomu berangkat nggo tengah dalan, tibake ana wong sendakep nggo pinggir tembok diparani, "Nuwun sewu Mbah, asrep nggih nak. Napa jenengan badhe jamaah dhateng masjid?" "Nggih." "Nek ngoten jaket kula niki kula lepas Mbah, jenengan agem selamine kersane jenengan nek budal jamaah mboten kasrepen. Sebab bojomu sedekah jubah sing kaya ngono iku diketokno swarga sing nomor 2, Allah takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Bergembiralah, itu surga yang disiapkan untukmu karena kau sedekah jubah untuk orang yang akan sembahyang. Sing nomor 3, mengapa tidak kesemuanya? Sahabat-sahabat nek berangkat jamaah duhur teko omah iku berangkat jam 8 pagi. Pada waktu niku panas terik matahari. Di perjalanan enten tiang dodok dan pinggir dalan diparani, badhe jamaah Mbah nggih nak. Lah napa kendel madaran kula sakit, kena nopo dereng sarapan. Monggo Mbah mampir ten warung, tadi budal jamaah nang warung dhisik gak apa-apa. Iki pokoke istiqomahe ngaten. Bareng tenggane warung langsung anu Mas, roti mriko siji niku kaya terbang ngoten. Roti nek nyar rasane nikmat. Niku disigar niki Mbah Parudang. Kula kalih sampeyan unjukane poan. Mantun dahar roti, mantun nginum poan. Langsung sembayang jamaah. Dadi bojomu ngucapno mengapa tidak kesemuanya? Dawe Gusti Allah wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Bergembiralah, itulah surga yang akan kau tempati sebab kamu sedekah separuh roti. Mulane yang diucapkan mengapa tidak kesemuanya. Pun sampai kaya tenggen kula nek oleh ngaku cinta nang Kanjeng Nabi luar biasa.
diomong-omongno tapi mulutan boleh jago sing digayasan suwiwi. Lha niku nek ngen kula. Para hadirin niki sing ngingi masalah salat. Bareng sing ngingi perjalanane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking Masjidil Haram datang Masjidil Aqsa. Kanjeng Nabi nete buruk niku bahasa Arab maknane kilat, barkun niku kilat, nek burukun raja kilat, lebih cepat daripada kilat. Kanjeng Nabi dumugi tanah Thayyibah, malaikat Jibril alaihi salam ngaturi Kanjeng Nabi, monggo Kanjeng Nabi mandhap saantawis pinarak salat wonten panggenan mriki. Kanjeng Nabi mantun salat sunat kali rakaat, Kanjeng Nabi lajeng tanglet dhateng malaikat Jibril. Niki pundi malaikat Jibril? Malaikat Jibril dawuh ngene iki tanah Thayyibah. Panjenengan besok bakal pindah datang daerah mriki sing sakniki diarani Madinatul Munawwarah. Sak sampune ngoten Kanjeng Nabi berangkat malih. Kanjeng Nabi dijak mandhap saking buruk kendel tenggene kuburan. Padahal kuburan niku usiane sampun 3000 tahun. Gandane niku masih arum. Kanjeng Nabi tanglet dateng malaikat Jibril, niki kuburane sinten? Nggih niki kuburane Nyai Masitoh sak keluargane dikubur dadi siji ten ngriki niki sebab sangka kejahatane Raja Fir'aun. Nyai Masitoh niku buruh saking Raja Fir'aun. Siji waktu nyureni anake Raja Fir'aun suri runtuh. Nyai Masitoh maos bismillahirrahmanirrahim. Lajeng putrane ngerti sing diwaos matur ten bapake. Nyai Masitoh dipanggil kali Raja Fir'aun, tibake kata-katane Raja Fir'aun sangat luar biasa. Masitoh, nggih sang raja, awalaki Rabbun ghairi, apa awakmu duwe pangeran sakliyane aku? Jawabe Nyai Masitoh, Rabbi wa rabbuka Allah, pangeran kula pangeran panjenengan Gusti Allah. Langsung nggodhog timah teng jedi. Jedi niku sanes kenceng, kaya jublangan. Timah digodhog umep, ditakoni pancet Rabbi wa rabbuka Allah, dicemplungno ten kene. Timah godhogan satu persatu dikubur dadi siji sampai 3000 tahun gandane tetep arum. Gini ku sing saged kula aturaken masalah zikrus sholeh anfa'u dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyeritakno lakone wong sing saleh gedhe manfaate. Mula mugi-mugi barokah Sayyid Syekh Abdul Hasan Asadili darah putra wayah para habaib sak donya, muga-muga kula kali panjenengan atine aja nemen-nemen oleh gocak kaji. Puniku mawon boten kula tambah malih, kula nerusno perjalanan, kurang lebihnya mohon maaf sekaligus nyuwun pamit. Muga-muga pengajian awal akhir diberkahi dening Allah Subhanahu wa taala.